aku arep masak sayur lontong. Nek nggenmu jenenge apa, guys? Nek nggenmu jenenge ontong. Iki aku belum coba musik, guys. Ini bumbuku wis wangi, guys. Kita kayak santan bening. Santan bening, guys. Ini kita kayak yang godong salam. Aduk-aduk. Kita kayak micin, guys. Roiko. Ya. Iki santane bening wis ungu kita lebokne, guys. Iki ontong. Wong desa ngene iki, guys. Kembang gedangnya dadi panganan. Gitu. Iki ontong iki, guys. Karo santane bening mangkes ya, guys. Iki santan kentalnya masuk, guys. Iki kental. Tak colok gula didik, guys. Enteni umup sih yo. Nah, iki wis mulai mateng iki. Iki penampakane sayur ontong alias kembang gedang. Jantung pisang lho, guys, jantung pisang. Wong desa wis ngene, guys, lho iki lho. Wong desa wis ngene iki. Dimasak sapa enake, guys. Mergo sembarang-barang larang. Wis mateng, guys, wis gak nikmati.